Wong lah yang iyo dewa kok wagu ulun Bathara Guru. Bathara Guru kok diput karo Kakang Semar ki terus ora ngendi? Eh, iki adik kok. Iki adik. Aku rak masih melu yo sak lumrahe wong. Iki adik. Mas melu adik iki akeh tunggale. Sing mekine yo Mas. Iya melu adik. Aja ndelok kesuwen mlebu dadi dewa. Aku nyumurupi sireku ya Arjuna. Aduh. Piye to dikok dadak rika-rika mimbo sang yang manik moyo. Niki wau Ndara jaraka mlebet ten guwa wonten gendhoka wadah sandangan terus diagem jebul niki sandangane Bathara Guru. Lah sing disarengan tepung ndi kula mboten ngerto. Eh, aku Kakang. Aku Kak adhimu Manikmaya Kakang. Aku njaluk tulung balekno busanaku iki Kakang Semar marang tanganku. Mriki Gus. Mamula mamula. Kowe dadi dewa iki aja yak-yakan nang ndi. Kurang penak apa nang dhuwur, he? Kurang mukti apa dadi dewa? Kabeh wis cemawis. Eh? Fasilitas wis warna-warna komplit. Kok sing nang donya bar iki ngopo? Heh? Dhewe perlu apa? Gosik kakek aja duka. Mulane aku nganti mimbo mengkene kanggo sono aku ngilingi marang Duryudana aja nganti dheweke iki manunggal karo Pandhawa sebab yang nganti Kurawa manunggal lawan Pandhawa Bratayuda ora dadi. Ora dadi Bratayuda angkara murka saya ngrebda sebab wis kito Kura kuwi nggon watak angkara Pandhawa sing watak suci. Lho tak elekke aja nganti dhewe kumpul lawan Pandhawa. Nek ora Bratayuda, oh ora bakal ilang angkar ning jagat Kakang. Oh, kuwi to. Iya, karepmu ngono kuwi. Eh, ya wis. Yen ngono panyeluhur sing dadi karepmu ning ya tebusane ya kuwi ra ngene iki. Ora dadi apa ning kudu di Kakang wis ngerti yen aku duwe karep kepengin aja nganti Kura kuwi manunggal kelawan Kura. Tak ambali maneh mengko ndak angkor murka saya ngredo. Oh iya iya. Ya nek ngono bisa nampa sing dadi alasanmu. Ndara diwangsulke, Gus. Arjuna banget panari mulun kita wis ngaturake bali busanaku inggih dawa sami-sami mulun punta dewa nuntun jauh ulun nekseni marang anggon kita napa nugrahaning Gusti lumantar resmo wahyu tirta Manikmaya Mahadi tirta kuwi banyu manik mustika maya kuwi cahya mawadi kuwi kang maha linangkung iku gerbani tembung watak kang suci. Sopo kang dari watak suci kuwi bisa merbawani jagat tentrem sak isine. Kang mengko ya mung sira puntada kang dari watak suci sabab getihmu putih. Muga-muga watak sucimu bisa tumular marang para warga liyane ya nggih Putra Dewa. Ngaturaken penuwun. Lantas gamanmu iki piye? Yen kena tak pundhut bali dene yen ora entuk ya wis nggone aku ora apa-apa. Tanggo? Iya, ning aja dinggo dolanan. Kuwi kalika gaib yen ditamakke menungsa bisa dadi reca. Ora sing namakke wong angkara mung nek sing namakke wis ngene malah dadi mulya uripe. Ah, bener iki. Nek sing namakke watake murka ya wong dadi reca nek nek sing namake kuwi wonge suci resik ya malah dadi tamba. Jute akeh kae. Akeh ya ngri sing nggo wong suci murup semunar.
nek sing nganggo wong reget seneng royal burem iki. Gandeng wis pariporos kabeh nggih. Ulun pamit kudu makayuwangen. Ulun mung tansah santi jaya wijaya janti para pandu. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna Ndara Bima. Ndara Arjuna Dwinerwi Sanggeni. Kados sampun titipuning gati mandhaping anugrahan Wahyu Tirta Manik Maya Mahadi. Inggih wahyuning katentreman. Mugi-mugi wahyu kula saged ndayani dhumateng ngamarta lumebar dhateng ing Kadipaten Nganjuk tasawangi tentrem ing salaminipun. Para warga ing Nganjuk tansah mulya sugengipun kasembadan sedyanipun. Tansah manunggil are batosipun. Nengenaken dhateng kemanunggalan utawi persatuan tuwin kesatuan. Monggo sami cancut taliwanda sesarengan kaliyan TNI Hambangun Negari. Mibawaken praja ing benjang saged damel mulya ning para turun-turunipun Kakang Semar Hiyo. Dene kula sakon saya ngayai kewajiban guru mausi kata lepat tu kekirangani pun gemeniko kunjut bateng bopo bupati Nganjuk sak jajarani pun separa bahporo pamerikso ingking wondering ngajing berapi so poro pamerikso lumantar televisi pun Semar sakon saya pun gunging samudro pangaksami sak dari ngeritan Nganjuk tan samanggi hayu hayu rahayu niskolo anjayeng gaun salaminyo akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.